Aku kan biyen eling pepatahe wong tuwek, Mas. Eling patahe wong tuwek. Wong tuaku mbiyen lek pesen, awake dhewe lara asam urat, lara asam lambung, lara sembarang. Lek mangan aja nyirik. Perkara bondo donya ora bakal digawa mati, ora bakal gawa bongkong ngono iki. Mangan sembarang los. Lek wis keterak gering-geringan aja sampe nyirik tenan, Mas. Diobati yo obate paling ora mandi. Wis ngampe kejebrene iki lek ngomongne omben iki aku yo titik tobat titik yo kumat golek onar. Tenan Mas. Aku cek kelingan kaya ngono kuwi pepatahe wong tuwek jaman biyen iki yo lek ngomongi aja iman raga nyawai pasangan ragoi ragangan. Wis ngono kuwi wis budal onar. Blitar dionar kabeh. Blitar dionar kabeh Mas, onar. Ayo ndang onar sul karo Mbak Elsi.